kita harus bersyukur atas perjuanganipun para nenek moyang. Mila Pak Karno niku hebat. Ya Pak Karno Blitar to. Nggih. Niku nek kula ngarani ikut waliullah. Termasuk wali niku. Nggih. Lho mencetuskan Pancasila niku ora gampang. Kita hidup iku ora mboten mung awake dhewe to. Ada sang pencipta, ada yang diciptakan. Nggih. Mula manunggaling kawula Gusti. Mboten mung nganggo niki, nganggo ati. Mula diarangi Gusti bagus sing ati, ora becik ngerti kok. Kok korupsi? Tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Ben do ngrungokke, ndelok, ngerti, ngrasakake. Sak mangke yuswane pinten Mbah Dwi? 8 dasa sekawan. 8 dasa sekawan. Mula lelarane B. Nggih. Pirsa B? Napa niku Mbah? Buyer, bingung, bruwet, bruwabur, budek, bubrah, beser. Kados nek sepuh niku ngoten niku. Nen? Nek sepuh niku mesti buwer bingung ngoten. Nah, niku pun saanggone. Kalau pun lebih umur mesti ngoten niku. Nek jenengan dika ora isih sepinten saged pinten. Nggih saged. Saged ta. Nggih saged. Isih ngasih janggone si adoh. Mugi-mugi perjalanan hidup sing dilalui dengan hikmah, sejahtera, bagas, waras, selamat, karahayon, karajan, kamuliaan lahir batin. Nggih, amin. Mbah, singen wekdal zaman Jepang niku jenengan napa nderek perang ngoten, Mbah? Nderek mboten isih bocah. Tesih bocah. Isih bocah. Niki rak tumur mlayu-mlayu. Lho samsi huruk sihat, kathok gondi gondong serat. Hari ra kathok do kathok goni. Kathok goni, nggih. Nah, saat ini kita harus bersyukur atas perjuanganipun para nenek moyang. Mila Pak Karno niku hebat. Ya Pak Karno Blitar to. Nggih. Niku nek kula ngarani ikut waliullah. Termasuk wali niku. Nggih. Lho mencetuskan Pancasila niku ora gampang. Hadirin zaman Republik Indonesia sementara, Nora ketuhanan yang Maha Esa dengan syariat Islam durung pas. Mula ketuhanan terus dirubah ketuhanan yang Maha Esa titik. Dados Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, Islam menika dateng ngarsa dalam Gusti Allah sedaya. Ning nganggo agama ageman. Agama ki ageman. Agemaning raga sandangan, agemaning urip Gusti Allah. Monggo Sang Hyang Wijikena, Sang Hyang Wenang, Sang Pencipta kuasa jagat nganggo agemane dhewe-dhewe. Ampun fanatik. Lah sakniki ado fanatik. Ngaji napa maca? Nggih saged, mboten nggih sembarang kata. Ngaji napa maca? Ngaji, mboten maca. Ngaji pituru maca. Nggih. Ngaji kuwi ngelakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji. Tembung luar step by step. Entarane. Mboten iso njujuk to. Nggih. Kedik-kedik ngoten. Nggih. Setapak demi setapak nggih. Tapak demi setapak. Mula ajarane jeung Sunan Kalijaga mengajarkan nganggo wayang itu wayangane ngurip. Itu tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Ben do ngrungokke, ndelok, ngerti, ngrasakake. Singen waktu zaman Jepang niku uripe wis susah, Mbak nggih. Nedha mawon susah nggih. Kok cara mergo penjajah to. Penjajah niku nggih.
penjajah. Mula Indonesia itu jajane hari nganu papan kemakmuran. Apa sing ditancepke urip kok. Nggih, nggih. Urip iki kagungane apa Gusti Allah bermanfaat semua. Mbakku mendemi nek dimamahane nek diudut kok ora. Nggih, nggih, Mbak. Mula udut niku wonten maknane ora gampang. Napa, Mbak? Lha kok saiki dadi karomke. Ana wong man rokok apa? Nggih, nggih. Lah nggih manfaate. Ora dipangan to. Lah nggih manfaate napa, Mbak? Lah udut sing dipangan rasane ora dimamah. Sempurnane ling ngrasake disulut njur urip. Nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nentokke nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut diturahan. Lamun sira jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Saiki do maneges wae. Nggih, nggih. Kula balik teng zamane waktu ndek biyen, zamane kemerdekaan. Jenengan Mas Tani nek Pak Karno niku salah setunggalnya termasuk wali niku, Mbak. Iki kula nganu ngrasake termasuk wali. Bisa mencetuskan Pancasila itu tidak mudah ya. Lintune Pancasila ngoten napa, Mbak? Hasilnya Pak Karno singen keistimewaane lintune. Keistimewaan lintune saking Pak Karno niku napa mawon? Ya. Dari nun sewu, keistimewaan nun sewu. Kita hidup itu rak mboten mengawake dhewe to. Ada sang pencipta, ada yang diciptakan. Nggih. Mula manunggaling kawula Gusti. Mula waliullah. Jenengan ya Tuban wong Jawa. Nggih to? Nggih. Ngerti maknane Jawa ora? Mujawa. Mboten. Napa Mujawa niku, Mbak? Jawa kuwi aja ngujawa. Aja ngujawa. Dadi urip ki iman lan ikhlas aja ngujawa. Jawa ajarane wis nggawa. Jawa jawabane ya wis nggawa. Sejak kita dilahirkan saking rahim ibu, kuwi wis nggo ajarane Gusti Allah. Ning takdir ilahi ra mboten wonten wong ngerti to. Nggih. Sok kowe dadi presiden, kowe dadi lurah, kowe dadi penabu, ndak ada yang tahu. Ilahi sudah ditertulis dan kitab Gusti Allah. Jadi takdir. Mila jenengan iki tansah bersyukur, matur nuwun. Jenengan mriki wae numpak napa? Mobil. Iso gawe? Mboten saged. Kok kagungan. Nikmat mboten? Nggih. Sing nyopir wae sinten? Wonten derek. Sing nyopir sinten? Wonten derek niki. Sing nyopir niki. Nikmat jenengan karek ngene tekan gone kok. Ini perlu syukuri difahami. Nggih, nggih. Sing jero. Mula nun sewu Jawa nu nganggo niki. Nganggo ati. Mboten nganggo niki, nganggo ati. Mulai diarangi Gusti bagus sing ati, ora becik ngerti kok. Kok korupsi. Imane kalah karo nafsu. Cara jenengan dahar mangan madang mbok sak amplokan to. Ora sak piring sok ngono. Nggih, nggih. Satu sendok sak amplokan. Sakar saiki nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat. Kenikmatan Gusti Allah. Lah nggih. Pak Karno niku tiyang sae niku, Mbak nggih. Istimewa. Hebat, perjuangannya hebat. Kula ngakoni hebat. Itu manggo ajarane waliullah. Mula waliullah ngawali lilaning Allah. Urip ki sing iman ikhlas. Ampun seneng gersula mesgul. Ora ana bermohonlah Tuhan Maha Pemberi. Nggih. Mula ampun sok gersula wah uripku kok ngrekoso. Mboten angsal. Mboten angsal niku nek ngelmi ning wali. Nggih. Mula sing eling wali ya Islam. Anjur saiki nganggo ya agama Islam. Ning
perjalanan yang nglakoni beda. Nah, uga-uga sakniki Islam, ISLAM, Islam gitu. Nggih. Ini ndake mung do Isa subuh luhur asar maghrib. Nek wali urip sing iman lan ikhlas. S sing sabar. L sing luhur. Tegese luhur tindakno sing bener ninggal sing ora bener. A sing andhap asor. Tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa. Ngeten iki kersane sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Mboten karep kula jenengan. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Hargailah ciptaan Allah. Mula manunggal. Sing nomor kali wau sabar niku, Mbah. Sabar. Nah, pripun, Mbah? Contoh sing kepenak. Kok carane kepengin belajar sabar niku pripun, Mbah? Contone sing kepenak. Nandur pari, wong iso gawe pari kok. Mboten saged ya. Nandur. Saklas. Nggih. Tancepke didukul. Dadi sak wit. Dupangkara manak siji wae rasa akeh-akeh dadi 2 wit. 2 wit sesuk dukul 2 wuli, pirang las? Kathah. Mula njur ae nek kula ya isih kurang. Awine 3 kilo metu 2 kental kok niki alah. Nek mati syukuri. Mula menungso menus ngongso ning ya kowean dosa. Menus-menus kakean dosa niku, Mbah. Nggih, itu ora krasa. Kados nek belajare sabar niku pripun, Mbah? Belajar Ya. sabar niku pripun? Ya tak aturke Cara-carane wau, niku. step by step niku wau, mboko sithik dilalui, mboko sithik sabar. Dalem ya ora iso njujuk kok ya. Nggih. Mula jeneng Sunan Kalijaga le ngajarke piwulang ngelmu ki nganggo wayang. Wayang tegese wayangane Wayangan. ngawurip. Anjur terus kok nganggo kulite ngrasa rasane ngawurip. Nek dijiwit lara aja njiwit. Nah saiki do ora. Sakniki keplak-keplakan, Mbah. Ya? Keplak-keplakan sakniki mboten njiwit. Oke. Napa malih sak mangke niki pun zamane politik, Mbah nggih. Kan keplak-keplakan tok niki, Mbah. Monggo. Memimpin adalah menderita. Jangan memimpin menggunakan kekuasaan. Ora pas. Nah, kayak saat ini kan wis ra ono ratu. Lah nek presiden niku sanes diarani ratu niku, Mbah. Ning ra wis bisa cak-cakane. Ratu ki syarate 7. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Abot, ning ora abot dilakoni. Pemimpin niku kedah gadahi 7 niku Pitu wau. nggih. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Tua. Jenengan ya dadi ratu ning wong omah-omah. Nggih. Ibune jenengan tindakan. Ibune monggo wis ora diuyah. Ora ngenteni jenengan. Nggih. Nggih. Golek utangan sik. Nggih. Engko nek ngenteni bapakne nek ndek dhuwit. Nggih. Berkorban. Mula sibu isine nggo butuh. Simbok isine nggo sombok. Bapak nggo merapak. Hangayemi. Pituduh, pitulung, pituah. Aku lho karo wong wedok kalah ya. Lha kok saged, Pak? Nggih mawon. Jenengan kula sekolungan
Jujuk tekan omah, Bu, wedange Bu. Karek dawuh. Nggih. Monggo ibune gek ribet. Gawe sik, Pak. Sabar. Kowe iki ngopo nang omah? Rak maido kowe iki ngopo nang omah? Padahal nang omah momong mangsa umbah-umbah resik. Ini kewajiban sang ibu. Nggih. Karek dawuh. Enak temen. Mula manunggaling kawruh Gusti saling menghargai. Istilahnya gotong royong. Nah, terus sedaya manungsa niku kedah saling menghargai. Nggih. Mboten angsal gontok-gontokan, Pak. Wonten mung iso gaya asu. Anjing. Nggih. Mboten wonten. Mboten. Allah menciptakan. Nggih. Nah, kula ki pitik kalah ya. Nggih. Pitik mangan cuk wetenge wareg kono isih akeh tinggal lunga. Nggih. Mbagahi kanca-kanca, mbagahi liyane. Nggih. Ning nek kula mboten. Kono isih tak wadahi sarung go Nggih. mulih. Nggih. Ngakoni mboten? Nggih. Tasik berkat, Mbah, nggih. Berkat. Mula sakniki do ngirim nganggo kembang musyrik. Dimaknani ajaraning wali, kembang niku napa? Ambune napa? Wangi, arum. Wangi. Nggih. Mula gondo arum. Dadi nang kono ki nganggo pangucap sing bener sing pas. Aja sambat, tansah ndongaake. Kembange isine mawar abang putih nanga mlathi kanthil. Prisa to? Mawar abang putih kenanga Mlathi kanthil, gangsal. Niki wonten teges. Pripun niku, Mbah? Dunya ki isine warna. Mawar. Nggih. Ning rak ming loro. Nggih. Nek Gusti Allah. Nek rak ming awan bengi. Nggih. Sing Setu Minggu sinten? Setu ya 24 jam awan bengi, Minggu ya padha, Senin ya padha. Nggih. Dadi Gusti Allah nyipta ki ora mbedakake kabeh diurusi. Sing mbedakake menungsane. Hargailah ciptaan Allah. Dan menawi nek badhe Jur mungkin sih kembang niku kula rampungke. Ini Nggih. mawar, Siap. no. Mawarna-warna nggih. Nggih, nongo. Nongo ki nang kono ngono, nang kono ngono. Disa mawa cara, negara mawa Tata. Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam ki nang Gusti Allah kabeh. Nganggo agemane dhewe-dhewe. Jangan benci. Menurut Tuhan yang Maha Esa. Sudah. Nongong. Melatri. Menganeng ati, menganeng lati. Iki kudu padha. Ya niki ana becik ngerti mboten? Ngertos. Aku ada ngucap rapas karo iki. Mula sak jagat tabuh ki ra ana wong tutuke cangkeme ambune wangi. Semen kolu, wedi kolu, sing teralang Nggih. kolu, menungso Aspal, kolu, nggih. aspal kolu. Nggih. Ini bermakna. Nek iso aja ngono kuwi. Mula kanthil kumantiling rasa rasane urip wonten ngasa dalem ingkang maha kuwasa. Dan menawi kados ngeten iki lak badhe pilihan presiden to, Mbah. Nggih. Nah nek tiyang iki kan wonten calon-calon 3 niki sak mangke nggih. Nggih. Terus sak mangke wonten pendukunge sing setunggal, sing kalih, sing 3 niku gontok-gontokan niku pripun, Mbah? Kok kepikir menang? Itu nggo nafsu ning dhewe-dhewe. Mula dalem nek pemilu nek milih ya manyang milih. Mbuh sing dicoblos ra ngerti. Merem. Duh Gusti Allah, tunjukkanlah pemimpin yang benar dan bisa memimpin. Mbuh sing dicoblos.
Semoga mangke pemimpin kula jenengan niku presiden kula jenengan ya sing napa niku sing bisa hangayomi hamengkone pituduh pitulung pituwah. Jadi pemimpin. Nek mirsani kahanan niki Mbah, kinten-kinten saking 3 calon niku sing syaratnya 7 niku sinten sing kadose pas, Mbah? Dalem mboten ngerti. Kula sanes Gusti Allah kok ya. Cuma kita bermohon, berdoa lah. Lah mangke kan kuwatir nek salah pilih pimpinane mangke nggih tambah awon. Kan kedah sing pas, Mbah. Kula rakyat alit ngoten nek milih kan pakai hati berapa so? Oh. Iki dong mesti pas ya. Monggo moto ngemot barang sing tata ning dong mesti pas. Ini nganggo hati karena ilahi mungkin pas. Orang mungkin nek ilahi mas pasti kok ya. Nek ilahi ini pasti. Nggih. Kali disambi ngudut, Mbah. Kali disambi ngudut mboten napa-napa. Nah, dalem nek ora karo ngudut ra iso ngomat lah. Nggih. Mula niki senengane rokok 76 rokok bodho. Entas 7 kok 6, 7 ki udure njur 8. Mula bermakna mengku pituduh pitulung pituwah. Lamun arep oleh pituduh pitung pituwah kudu nembung. Ra nembung wis diparingi kok meneh nganti nembung. Saking murah Gusti Allah, monggo nganggo niku. Mula jarum ajarane sing arum ujarane sing arum. Lho, ndan saya tidak mudah ya. Nggih. Dalem riyen rokoke senengane 7 nganu gudang garam merah. Kok do dirurui. Nek dukun ya rokoke gudang garam merah. Wah, aku dudu dukun ya. Mula monggo nganggo ajaraning para waliullah. Waliullah tegese ngawali lilaning Allah, urip sing iman lan ikhlas, sabar. Luhur andap asor Manembah manunggaling kawula Gusti. Iku ajaring waliullah. Sakniki do manembah manunggaling kawula Gusti rak lali to. Aku bupati kok ora ngerti wong cilik. Kudu hangayem. Pangkatnya wis ora ilang to. Nggih. Mula nang cara Arab lam tentekane hujrub ijaiyah lamali pambyah ya gitu. Nggih. Niku nek wali njabarke kepenak. Lamali plamun karo Allah, lamali plamun karo Allah. Sing yakin, jangan hanya percaya. Mboten cukup percayaan. Mboten cukup yakin diyakini. Lah cetha to nang Arab yon Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kok dong ngendika siksaan Allah subhanallah ujian Allah rapas. Maha Pemurah penyayang kok mosok nyiksa Mbak. Kok do sak penake dhewe. Gusti Allah ki Maha Murah. Mula dengan dika saka Tuban tekan kene ya kuwi manunggaling kawula Gusti. Tuban ya ciptaane Gusti Allah, titahe Gusti Allah, makhluk Gusti Allah. Ngayojo ya ciptaane Gusti Allah, ciptaane Gusti Allah, makhluk Gusti Allah sama. Mula nek cara Islami berjamaah. Nek Jawa nggih saturke niku manunggaling kawula Gusti.
Lajeng saderenge saged manunggaling kawula Gusti niku napa wonten tata caranipun to? Kersane saged mangke niku mlebet Kita harus merasa bahwa makhluk Allah. Kita harus merasa. Terus diawali kali merasa kita makhluk. Nggih, merasa, dirasakan. Ora mung didelok diwaca, dirasakan sampai hati. Mula Gusti bagus sing ati ora becik ngerti. Wis dawuh ilahi niku. Mula nek cara mbiyen pujian-pujian nang masjid niku cetha nganggo cara Jawa. Aku mbiyen ora ana saikine banjur ana sesuk meneh ora ana bali menyang Kramatullah. Ndak ada hidup langgeng. Langgeng kejaba langgeng niku Gusti Allah. Eling-eling sira manungsa temenana nggonmu ngaji mumpung durung ketekanan malaikat jurupati ngaji. Jangan membaca, ngaji. Ngaji ki tegese nglakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji. Mula mboten iso njujug sithik. Njenengan riyen dilairke rahim ibu. Rung iso apa-apa, dupakara mrumah miring mengkurep mlaku. Mula rak mbaka sithik ta niki. Biyen nyuwun saiki iso maringi. Selalu bergilir. Nenek kados tiyang Jawa ngoten niku menawi tiyang sampun kapundhut nggih. Kan ana terus kan mboten ana. Sampun kapundhut. Ngoten niku nggih mangke wonten cerita siksa kubur ngoten niku, Mbah. Nek dalem mboten ngerti. Rungono wong sing tekan kono. Rak mung do gambaran. Lah nggih kan critane. Nek dalem ngeten. Niki Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Penyayang. Pun niku luar rasake. Maha Pemurah Penyayang kok aduh. Nah nggih. Mosok bakal nyiksa kan mboten Pak. Ilmu Jawa nun sewu. Urip ki wis nampa surga dadine. Nek dirasake. Surga ki apa? Dijawake surga kasuring raga. Wong sing bagas waras slamet tentrem surgane ngurip. Widodari jenengan yo ngadep. Garwane jenengan widodari. Mboten usah ngerantos besok berarti Mbak nggih. Di dunia sudah menerima. Sudah ada semua. Nah, besok terserah. Allah. Banjur tuh neraka. Neraka saka netra, njur rasa-rasa dirasake kok karep. Niki nek diumbar saka niki netra rasa karsa saka mripat dirasake njur karepe diumbar hancur ndak? Nggih, hancur. Mula pengucap tindakan perilaku salah hancur, mlebu penjara, nerakane dunya. Nggih. Mula dalam sewu rasa jero-jero disyukuri dengan dinikmati. Perjalanan hidup sudah aturan, Gusti Allah sing maringi. Mula di krana iman lan ikhlas pun. Nah, niku wau Mbak kados netra niku kan kedah dikendhaleni to, Mbak. Nggih. Nah, termasuk ngendhaleni apa? Dibatasi. Nafsu niku mata ngemot barang sing tata. Nah, dhisik dhewe saka niki to. Nggih. Wah sing tamune kok ayu saka niki. Kok guyang-guyu.
yo dirasa-rasake tak jiwit. Wonge melung-melung. Kok karep. Nggih. Wonten sing mesem-mesem kadang ketemu wong wedok mesem-mesem Mbah nggih. Saking ngriki riyin berarti Mbah nggih. Ha nggih saking niki dhisik. Mula nek wong wuta ora weruh kae ora ngerti ayu, ngertine ngemek-emeki wedok apa lanang. Kok cara wonten anu Mbah, ngendhalekaken nafsu niku kersane saged lerem mboten mobah musak masik ngoten pripun Mbah carane Mbah? Ngendhalekaken nafsu niku pripun wonten napa carane lho Mbah? Nganggo rasa. Dirasake sing temen. Nggih. Yo niki dikembangke. Ora mung dirasake, dikembangke. Dikembangke iki dikse oh iya. Aku wis nikmat kok. Rasa ingkang teng mriki kan nggih mawarna-warna kan nggih kathah to Mbah. Rasa niku Mbah. Nggih. Niku sing rasa otomatis sing jembunge rong perkara ala becik ngerti. nggih. Mula donya anane werna loro awan bengi gedhe cilik bejo cilaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik. Nggih.